Topi tono pundhita kang kaita dita sapurna adi kang linuwe dasa 10 para wiwiti jaranan kuda taruna iringane kandhang kasan sidem permanem datan ana perbawane walang kang lumisek ron-ronan datan samirana sideming swasana anyaring jengkar putih sang bapa saking papan palenggahan tumuju wonten ing sanggar pamujan di sanggar pamelengan tumuju wonten ing sanggar pamujan di sang bapa ketinggal anggelar kloso lenggahipun sila tumpang angadep tata sesaji angembus kukusan dupa kang gumelem boten ateges ngundang jeng setan lulu Banasati priprayangan jroning penggalih risang bapa hamung nyumerpi ingkang cikal bakal papat desa wonten ing tlatah Sempajan Mugya tansah andungkung para kadang putra kang sami paring panglipur ing dalu punika risang bapa ketingal angembus kukusing dupa senajan amung sakerep kukusing dupa saya ageng agengipun ngantos sapuntang aran gedhening ngantos sumundul wonten sajroning kahyangan Salendra Bawana ing kono agawe kageting para dewa dewi widodara kang samya tumandha wonten sajroning kahyangan Salendra sami angpadita ing gara-gara wonten sajroning kahyangan Salendra Bawana panjangka ing kono para dewa sigra tumurun wonten ing Artapada hanyangking sekar gandanya kang arupa ngambar ngebake wonten ing sanggar pamujan ing kono para dewa hanyumuripi sang bapa kang sampun lenggah wonten ing sanggar pamujan kudu taruna tetep jaya leleng jroning penggalih sang bapa ing kono ketingal angampet babahan Wawasanga angene akam cipta mata kaji Pancandriya mandeng ana sak pucaking grana atancah nyenyuwun dumateng ngarsaning Gusti Kang Maha Agung mugya
para kadang putra saking Kuda Taruna Mujiya anggenipun paring panglipur ing dalu punika tansah kamrata pamanggiha rahayu alam jagat ing wiwitan ngantos dumugi ning pungkasan salebeting sanggara pamujan risang bapa ketingang ngagem busana kabrahmanan ing kono risang bapa angrumasi anggenipun gesang wonten ing alam bebrayan tasih kathah dosa ingkang dipun sandang risang padha keplok sareng risang bapa ketingal ngagem iket ingkang sampun dipun iketaken wonten sirah werdinipun sumangga kita sami-sami anyaketaken imanipun dumateng Gusti Kang Maha Agung awit nyata atuk paring nugraha risang bapa ketingal ingkang anyepeng nggih menika pecet sageta amangket hawa nafsu ingkang dereng kebacut mugi kalis mugi saking sambi Gusti Kang Maha Agung paring kuku sing tupa kang gumelun kuku sing tupa kang gumelun ngambar ngebae wonten ing papan pagelaran agung ing kono sang bapa ketingal leleng durung pengalih risang bapa sampun nampi pusaka karan pecut Kyai Samandiman minangka piyandalipun risang bapa nggih menika sang gambuh angayeme dhumateng para kadang putra mugi tansah rahayu tansah kalis ing sambikala alam jagat saweku biar padang sumelak jroning penggalih ing kono risang bapa genting kidul sampun nampi pusaka karan Metut Kyai Samandiman mugi anggenipun momong marang kadang putra saking keluarga Agung Kuda Taruna ing wiwitan ngantos dumugi pungkasan tansah kalis ing sambi caos puji dadi pangalamono kanca Gusti kang disora gembira awet nyata tansah paring nugraha kudutan runo mugi kalis saking sambi kala
kanggo sedata tira datang tira komite rapel yang pinggir tanda mono trompet tono kanggo seba mangko sore amumpung jember kalangane amumpung padang rambut lane ya sang ilir ilir tandore waso milir tak ijo raya raya tak ngebumaten anyar bocah anyar penekno piping kowe lonjolo anyupe nekno kanggo masadata tira datang terang komite rapel adaeng pinggir tanda mono trompet tono kanggo aku sore mumpung padang rembulan mumpung jeber kalangane ya sang ra
kali saking sambikala Wah, Raka Kuda Taruna. Galiah jumangka wonten ing sasana pawian agung ari Sang Bapa kentengal mentang pusaka kang kanemcut Kyai Samandiman tak pucangaren gedhin yen glosor kadot tutuhe naga yen mengkung kadya kluwung yen ngadeg Cinandra tuku Sinukarta. Wah, Raka Kuda Taruna. Kumlebating pedhot Kyai Samandiman sawantenipun kadobledhek kang salah mangsa. Apa to? Dayane pedhot Kyai Samandiman. Senajan iku wene pedhot peparinge pikulun Nagaraja. Bebasan tetamak marang sajroning Gunung Jungkur Segara Asat. Apa maneh marang sawijining jalma manungsa. Bisa lebur tanpa ranjebablah angrungkepi pantala. Wah, Raka Kuda Taruna. Lo ketinggal leleng janane penggalih Sang Bapa awentang pusaka karemet Kyai Samandiman matekadi Pancandra nganingkem ceta manteng sak bocah ing grana gedruk bumi kaping 3 pamit dumateng Ibu Pertiwi. Pamitipun Sang Bapa ing kono tansah anggayuh kamulyaning kabudayan Jaya jaranan Kuda Taruna tansah ngrembaka kalis ing sambikala. Wah, Raka Kuda Taruna. Yo as
wilah sekaring pah ana langgang jagat tak pundya jadya jimat bebasan rawe-rawe lantas malang-malang tak putung ing kono sapa kang tumindak temen wahyuning bakal pinem sapa kang tumindak candala wahyuning bakal sirna kono dayan mecut Kyai Samandiman saknalika jebablah angrumena sakjroning Pantala wah Raka Kuda Taruna lo yo wata Waraka Kuda Taruna dumateng janjaning para roh kakung sawetri kang kinurmatan. Aku kan
setya setu Sugeng dalu sugeng pepanggan malih kagem wargagung Kuda Taruna ingkang dipun pimpin kalian Mas Rapi. Ing dalu punika kawula sarombongan paring panglipur dumateng Handika Sami. Landhake mriki kawula boten katalumpen dumateng Bapak RT ingkang sampun kersa paring izin petasing para batang putra saking wargagung Kuda Taruna. Bapak Lurah boten katempen dumateng Bapak Kapolsek ingkang sampun kersa paring izin dumateng wargagung Kuda Taruna ing dalu punika anggep pentas. Lan mriki pusnyata wargagung saking Kuda Taruna tinimbalan saking Bapak nggih menika saking Bapak Mahmudin ingkang gadah hajat nggih menika tasukuran putrinipun nggih menika ingkang paring asma Fitri Aya Julaika. Bapak Ibu mriki kawula amung tansah matur nuwun dumateng para pepunden, para sesepuh, dumateng Bapak Ibu ingkang sampun karaya-raya rawuh ing dalu punika anyeng kuyung gebyaring seni tari Kuda Taruna ing dalu punika ingkang dipun pimpin kalih Mas Rapi. Para mila kawula sarampungan tansah mantu-mantu nyuwun dumateng panjenengan sedaya, dumateng panggemar seni Kuda Lumping, sumangga sami-sami dipun jagi kaamananipun anggenipun para kadang putra anggen paring panglipur ing dalu menika ing wiwitan ngantos dumugi ing puasan tansah pinaringan rahayu boten wonten rubeda satunggal punapa. Nggih sepindah malih kula nyuwun kaamananipun monggo sami dipun jagi nggih. Menika seni jaranan nika seni nggih, sentuhan rohani jaranan nika ajaran nggih. Mugi-mugi monggo dipun sami jagi kaamanipun supados para kadang putra anggen paring panglipur ing dalu tansah kalis ing sambi kala. Dumateng Bapak Ibu makatan segede anggen kawula matur pilih wonten tumpang suhipun mriki kawula dunging isih samudra pangsami sugeng lelenggahan amirsani gebyaring para kadang putra saking wargagung Kuda Taruna ing dalu punika. Lahir batin komos nyata masa dikasa mati kurang
Lestariya Mugyanto berkahing widi